Halo para putra, muga-muga ing dina iki para putra tansah diparingi kasarasan. Bareng Ibu Murni, dina iki awake dhewe bakal sinau basa Jawa kelas 1 bab 2 yaiku ngengingi dongeng kewan. Ayo sinau bareng. Kompetensi dasar pasinaon ing dina iki yaiku mahami dongeng kewan, tembang dolanan, lan dolanan tradisional. Critakake dongeng kewan, nembang tembang dolanan, lan nindakake dolanan tradisional. Iki kompetensi dasare. Dene tujuan pasinaone yaiku kanthi nyemak video para putra bisa memahami dongeng kewan. Loro, mbedakake aksara da lan da ana ing tembung utawa ukara. Sing ketelu mbedakake aksara ta lan ta ana ing tembung utawa ukara. Kuwi tujuan pasinaone. Dina iki awake dhewe bakal ngrembug dongeng. Apa iku dongeng? Dongeng yaiku crita rakyat sing isine ngaya-wara utawa tanpa kasunyatan. Gunane kanggo panglipur utawa ngisi wektu. Yen basa Indonesia dienggo hiburan. Dongeng biasane ncritakake kewan. Ana ing dongeng iku kewan diceritakake bisa ngomong kaya manungsa. Saka ing dongeng iku para putra bisa mangerteni endi sing ala lan endi sing apik, banjur bisa nuladha tumindak sing apik. Ya. Yo, saiki mirengake dongenge Bu Guru. Dongeng sing sepisan yaiku dongeng kodhok lan bango. Ing kene ana sendang ya sing banyune kur sithik, banyune mung sithik. Nah, sendang kuwi asat banyune marga wis suwe ora ana udan. Nah, ana kodhok ing tlaga kuwi bingung, nangis lan sedih atine. Marga apa? Marga banyune arep asat. Yen banyune asat, kodhoke bisa mati. Ya, para putra ya. Nah, ing sawijining dina ana manuk bango teka, ya, nemoni kodhok. Bango arep nulungi kodhok. "He, kodhok, kowe ngopo sedih?" Aku engko bisa mati. Iki yen banyune entek sendang iki aku ora iso urip. Nah, mengkono pacelatone bango lan kodhok ya. Nah, bango banjur ngomong meneh marang kodhok. "Yen kowe tak tulungi piye, Dok? Kodhok, kowe tak jak mabur. Gelem ora? Tak pindah ana ing sendang sing ana banyune." Ya matur nuwun, Bango. Aku seneng banget bisa mbok tulungi. Kepiye carane? Nah, para putra, ing kene bango lan kodhok iki bakal pindah saka sendang sing asat marang sendang sing akeh banyune. Nah, banjur bango celathu marang kodhok. "Ya kowe le carane nyokot sikilku, terus tak jak
mabur. Lah ning syarate kowe ora kena ngomong saksuwene takjak mabur. Yo, aku gelem bango. Sing penting aku ora mati. Nah, mengkono para putra, ya. Banjur bango nulungi kodhok ngajak mabur pindah saka sendang kono. Para putra, iki kodhok seneng banget diajak mabur dening bango ya. Amarga apa? Amarga sakjeke durung tau mabur. Nah, saiki ditulungi bango, kodhok bisa melu mabur kanthi nyokot sikile bango. Ana ing dhuwur, kodhok seneng banget amarga bisa weruh kahanan ing ngisor. Kabeh apik, kabeh apik-apik. Kodhok seneng banget. Nah, kodhok lali karo pesene bango, lali karo janjine. Nah, mau kan ora entuk ngomong karo bango. Lah nanging kodhok saking senenge guyu cekakaan. Guyu cekakaan saking senenge. Lah apa akibate? Akibate anggone nyokot sikile bango ucul. Banjur kodhok tiba ana ing alas. Mati. Ya. Nah, iki para putra dongenge kodhok lan bango. Nah, ing kene mau kodhok wis janji ora bakal ngomong. Nanging ana ing kene kodhok malah guyu cekakaan, dadi malah cilaka. Apa sing iso dicontoh? Ing kene kodhok ora tertib, ya. Ora tertib dadi marai cilaka. Mula para putra kudu tertib ana ing bab apa wae ya supaya kabeh mlaku kanthi lancar, kanthi apik. Lah contoh sing nomor loro, bango. Bango kuwi seneng tetulung marang sapa wae, ora beda-bedakake. Bango nulungi kodhok sing beda karo dheweke ya. Bangsane manuk bango kuwi. Nanging gelem nulungi liyane manuk, nulungi kodhok kuwi tegese ora beda-bedakake. Nah, para putra yen tetulung uga ora bareng beda-bedakake liyane. Kuwi mau critane bango lan kodhok, nggih. Nah, saiki dongeng sing nomor loro, dongenge Kancil lan Kethek. Ya, yuk dideleng bareng. Ya, Kancil lan Kethek. Iki gambare Kancil, ya. Kancil mlaku-mlaku ana ing tengah alas. Kancil weruh gedhang mateng. Kancil kepengin gedhang mateng. Kancil ora bisa menek. Nah, sakteruse Kancil golek akal. Kancil ngampiri Kethek. Kancil akon Kethek supaya menek, maksude menek wit gedhang. Nah, Kethek menek ngunduh gedhang. Kancil njagani ngisore. Sabanjure gedhange ditibakake siji-siji. Saben tiba siji dipangan Kancil nganti gedhange entek. Ya. Nah, Kethek mudhun arep mangan gedhang. Gedhange entek dipangan Kancil. Kancil banjur mlayu. Ya, wedi yen diseneni Kethek. Nah, sabanjure Kancil ora ngerti yen ana sumur.
Akhire Kancil keceblung sumur. Amarga banter ling mlayu ndak diuyak kethek, Kancil ora ngerti yen ana sumur. Ya, banjur Kancil akhire keceblung sumur. Nah, iki para putra critane Kancil lan kethek. Ana ing kene sing tumindake apik yaiku kethek, bener ya, kethek nulungi Kancil. Sing tumindake elek yaiku Kancil. Wis ditulungi ora matur nuwun, nggih. Wis ditulungi ora matur nuwun, malah mlayu, ya, mlayu nglungani si kethek kuwi mau. Nah, iki cerita sing keloro. Critane Kancil lan kethek. Saiki ayo dieling-eling meneh dongenge kodhok lan bangu mau, nggih. Nah, ana ing dongeng kodhok lan bangu ana tembung sendang, tegese blumbang. Ana tembung asat, tegese entek banyune. Tlaga tegese blumbang sing amba. Bangu yaiku manuk blekok. Alas basa kramane wana, basa Indonesiane hutan. Ya, iki tembung-tembung sing ana dongeng kodhok lan bangu. Nah, saiki ayo padha mbedakake pangucape do lan do, to lan to. Ing dongeng mau ana tembung kodhok, linulis nganggo h, ya, DH. Sing sisih tengene kodhok iku ora nganggo h, le maca kodhok, nggih. Nomor loro sendang. Sendang linulis nganggo H. Jejere sendang. Nah, ora nganggo H le maca sendang. Sing nganggo H le maca sendang. Sing nomor telu gedang. Gedang kuwi ya nganggo H. Sing sisih tengen gedang. Le maca ora nganggo H le maca gedang. Sing bener sing kiwa nggih gedang. Teruse mudhun. Ya, mudhun nganggo H. Yen ora nganggo H le maca mudhun. Ya, le maca mudhun. Teruse ngunduh. Ngunduh nganggo H. Yen ora nganggo H le maca ngunduh. Nggih. Teruse kethek. Nah, kethek le nulis nganggo H, TH le maca kethek. Yen ora nganggo H le maca kethek. Beda nggih? Nah, kuwi bedane pangucape do lan do, to lan to. Nggih. Nah, para putra coba mengko diwaca bola-bali ya supaya luwih ngerti. Iki mau bedane pangucape do lan do, to lan to. Nggih, tak baleni meneh diwaca bola-bali ya para putra supaya luwih ngerti. Saiki ayo padha nggarap tugas. Apa tugase ing dina iki? Tugase yaiku ganepana supaya dadi ukara sing bener adhedhasar dongeng ing dhuwur ya. Dadi iki para putra ling isi mengko karo ngeling-eling dongeng loro mau. Mengkono pasinaon awake dhewe dina iki. Muga para putra padha mundhak pinter lan sukses. Matur nuwun.